Asik. Dikepenakke lo Pak Jarno. Ya iki lo jaranane Jawa. Saderengipun ngapunten Mas JB kawula samangke dalu. Mboten saged sandherekaken wonten Bago Tulungagung. Salam kagem kanca-kanca Darma Seta. Sore ing kulon pernae nyawang aku sajake arep melu tak adoi etobil anyadai yen tak lirik mripate meramali suwe-suwe aku mung guyu dhewe jebulane lintang panjer sore saben sore monggo Mas Rio kapal sajake pengen melu ayo iyo tak sedaki etopil angetai yen tak lirik solae meremelek suwe-suwe aku mung guyu dhewe jebulane lintang panjer sore Kebese Mas Kasti aja sembrono lokekan karepe apa rata wani gancan tak sawang kedep-kedepan tangan usil mong coba sambil etopil yen ngertikan jaring aku isih lekan ojo seru-seru mangko yen krungu kancaku Tumuk yen numuk mesti katumuk apa tuman wong bujang putus sekandang lo kakang seneng umuk padha karo sendang blebok aja sembrono lo kakang karepe apa rata wani kancan tak sawang kedep-kedepan usil tangan usil senenge mong jawal-jawil etopil yen ngendikan jaring aku isih lekan ojo seru-seru mangko yen krungu kancaku Tumuk yen numuk mesti kadumuk apa tenan apa tumun wong bujang putus sekandang lo kakang seneng umuk padha karo
blebuk ya ben. Ya wis aku manut kowe. Ayo le, mup. Ayo lo goyang kanan goyang kiri kuda patra yuwana asli lo oh ho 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 Nadyan nabot ing rasaku tak tekati setiaku mring wong manis senadyan gedhe pepalange nanging aku ngarepno waging sir nggonku labut tresno nadyan ngabot ing rasaku tak tekati setiaku pring wong manis bebasan gedhe pepalange nanging aku ngarepno waging sir nggonku labut tresno yo oh yo oh yo no yo Bak. Ayo lo bos, kiri bos. Au.
ayo lo. H-O H-E H-O Ayo lo. Hop. Babi alas kuwi jenenge celeng. Durang jeruk iku jenenge pereng. Anake Semar sing ceku nala gareng. Sego liwet lawuhe sambel goreng penak diwasik. Jurang jeruk iku jenenge pereng. Babi alas kuwi jenenge celeng. Anake Semar sing ceku nala gareng. Sego liwet lawuhe sambel goreng penak walik krun. Ayo lo. Yo, hey, ho, ya gelo. Oh, celengi, wis wancine lho. Ho. Ye. Lo. Kak amuk jaya krasa mandhe. Apa iki? Barokane ngamuk maneh. Payahmu lho, Ger. Payahmu senggak le, ayo le. Ayo. Sing sayuk. Loh, Rigala. Kantongan nimbal tondo rondo kampung ojo wakayo ayo kanca mbok ojo padha lembon sing manggon kampunge aman saka tindak durjana. Saiki wancine gilir sing padha turu wancine lilir. Saiki wancine gilir sing padha turu wancine lilir. Kentongan nimbal tondo rondo kampung ojo wakayo ayo kanca mbok ojo padha lembon sing manggon mundur. aman saka tindak durjana. Saiki wancine gilir sing padha turu wancine lilir. Saiki wancine lilir sing padha turu wancine lilir. Dumadine
kakon tetembangan kasarane mung nyawiji melu angleluri ngambar arum mring budaya kang agung wibawa nunggal tekad nunggal setya mure utama ngayo bareng jangka ojo mung sumarah riko katon ngumandang bakaning kabudayaan yo oh yo oh yo yo Os. Ayo kaya ngopo lah kaprigelane Ger Satrio Kuda Patra Yuwana men. Oh. Lah ayo. Iki wis titiwancine rada sawetara wis wengi Ger. Wis wancine nyun bali ayo ditokke kabeh kroyok wan. Ayo lho Pak Jarno. Iyo. Kurang siji ditekke Mas Limpat Mas Aryo kapal wih kene lho Dik kowe nyapa ning sarwet iki bare iki senggake sing kompak yo ayo wih boyoke lho Mas, boyok. Ya sekali-sekali boyoke ditato, Dik. Lah ya ngono. Iki keseneng aku boyok. Iki ditato lho, Ger. Padha minggir. Kena nggih tombo. Masuk angin ora usah kerok. Yo, heru. Ayo lo. Oh. Rajib gaya dangdut. Ayo Bit. Ayo Rajib. Ayo Pak Etole. Bapak Etole iki piye to? Ayo. Maju sih. Kene lho. Hup. Iya. Ayo. Lah. Bantu saya, ayo. Ipan wis kelak. Ipan kelak. Ayo. Mbak Mesto. Ayo lho, Mbak. Gila. Ayo. Jos. Man, carane wis kok makan, Man. Tatone. Cah, tato boyoke karo wetenge ditato lho, Cah. Mbak Mesto. Lah ya ngono. Iki lho butuhmu bareng iki lho. Tatone wis ketok iki lho. Ya ngono. Lah, ya ngono. Diki. Iya. Ayo. Kopi. Yo. Ayo. Kruyo, ayo. Apik. Ayo. Bocah cilik mapan padha beneran iki. Oh, duwe. Alah. Yo. Aja minggir-minggir panggunge rada dhuwur. Oleh Tegar. Ayo, bocah cilik padha mikir kok kena betul. Bocah cilik aja padha munggah panggunge dhuwur. Walah, ayo.
Nggih para prajurit kuda Patrayana sampun gugur sak temahing palagan perang tanding lawan Prabu Singabareng nggih. Lha inggih kadherekaken dening para sesepuh sesepuhing praja kairingaken lumantar saking kuku sing dupa kanggo melun kang anggambar angganda wangi ngebaki sakturuning Pandhe pokan kuda Patrayana manduas. Poka tansahan ingkang cipta pun dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Kang Maha Kawasa ya Pak. Karantenipun pangestunipun Sang Bapa kang tansah nyasaken sedaya dedhaharan dening para wijaya telah sampun winasis mat. Wah. Koclak iblis laknat ya man. Wah. Bakrut Kusuma putra kapan krut was aja kaya mangkono yo Nger. Siji-siji ayo nggal nyuwun pamit Mang. Wis ditiwandinipun saya wengi magribe me teka dilajengke malih dhumateng para dulur pun kesupen mangke dalu. Wonten panjenenganipun Bapak Heru Wahyudi kaliyan Ibu Darmini sakwarga. Yung slagamu saya nambahi wangun dasar ayu lencir kuning ora mung atiku dadi kuning mesemo setiti aku wis trima kena tak anggo tombo kangen kurina wangi dan saliwung tresnaku ora bisa sawetara rasaku kangen ana sliramu rina katoning lamun ratri tansah sono sliramu durung gelebloko tansah tak tunggu ning sliramu ning ora rumangsa reroncen sekar melati iki tondo katresnan sejati senadyan kaya ngopo ukurane amreh lelakone yen pinuju sliramu temu karo aku tak rewangi nelongso ning sliramu ning ora rumangsa ayo ayo jas dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta
dari mata turun ke hati kenal wae durung kok wis wani jual jawe mangko yen klerune dikira mau kancaku Cek cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak saha ibu ingkang dados kinurmatan, kula meniki minangka sesulih saking paguyuban jaranan Campursari Kuda Patrayana saking Desa Datang Saren sepindah ngaturaken gunging penamun dumateng para bapak saha para ibu ingkang sampun kersa angrawuhi anggenipun ngawontenaken pagelaran pentas jaranan wonten ing Dukuh Patik Resa Desa Jatimulya wonten dalemipun Bapak Heru Wahyudi dawah Ibu Darmini. Para bapak saha ibu ingkang dados kinurmatan ingkang sepindah kula minangka sesulih saking keluarga jaranan Kuda Patrayana ugi matur panuwun dumateng Bapak Heru sakeluarga ingkang sampun kersa angrawuhaken para kanca-kanca jaranan Kuda Patrayana ing siang mangke dalu. Wontening pagelaran jaranan Kuda Patrayana ingkang dipun gelar wonten dalemipun Pak Heru Wahyudi atau Ibu Darmini ing siang saha mangke dalu inggih menika sepindah kagungan kajat inggih menika ulang tahun putra ingkang keparingan asma Mas Hendra Putra Pratama. Dene ingkang kalih Bapak Heru Wahyudi saha Ibu Darmini ugi angitanaken putra inggih menika Mas Hendra Putra Pratama. Pramila saking menika kula menika sesulih saking pagelaran paguyuban jaranan Kuda Patrayana nyuwun doa pangestu dumateng para rawuh sedaya mugi-mugi Adik Hendra Putra Pratama sageta dados putra ingkang nggunani tumrapipun keluarga nusa lan bangsa. Wondene kajati kanggo kalih inggih menika angit Bapak Heru Wahyudi saha Ibu Darmini kagungan nadar bopilih dugi pitiwanipun ulang tahun Adik Hendra Putra Pratama ingkang kaping 9 ugi angitanaken kagungan nadar inggih menika badhe ngebyakaken jaranan Kuda Patrayana. Pramila saking menika Bapak Heru Wahyudi Ibu saha Ibu Darmini ing siang menika sampun ngleksananaken menapa ingkang dados nadaripun mugi-mugi nadar ingkang sampun dipun ucapaken dening Bapak Heru Wahyudi saha Ibu Darmini saged luar ing dinten menika kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Nadar daging Bapak Wahyudi sampun luar.
Niki ngaturi kamiringan dhumateng para penonton sedaya. Bapilih amerika sampun paripurna ning ngatur pasugatan wonten siang punika. Samangke dalu paguyuban kuda Patra Yuwana tasih kasambung malih. Pramila dumateng kanca-kanca YouTuber, kanca-kanca pedagang lan ugi sedaya para penonton pun kesupen samangke dalu Mas Ali kuda Patra Yuwana kasambung malih. Keluarga besar dari GB Audio ngundang tulung agung matur sembah nuwun rawuhipun Mas Ali. Mas Ali. Oh ayo. Lonot. Ayo le wancine wis wengi nggih. Dik Tegar. Dik lali serandale, Dik. Pok pok pok. Gaslek. Oh. Hae. Oh. Tadi kiatur dongeng kanwun dhumateng pripun Bapak Heri. Lan Ibu Darmini wedal ingkang sampun katuraken wonten siang punika. Kemarin samangke kalajengaken mangke dalu pramila minangka tambung kasih ngatur kuda Patra Yuwana dumateng para sedulur sugeng kondur sugeng pembanggian samangke dalu. Dan juga segenap keluarga besar dari Genting Audio Profesional matur thank you untuk kerjasamanya pada siang hari ini sampai sore hari. Dan juga tak lupa buat teman-teman yang hadir matur thank you. Jangan lupa kita berjumpa untuk nanti malam bersama Kudo